modal kerja apri? Burung mbak, aku nyele duitnya mbak, satu sen mbak. Wah duit-duit beras. Aku percuma nunggu mah komentari sama tangi. Aku lalu cekel-cekelan ini bisa. Kalau kerja salah telat. Ya wis mbak, aku tak pamit wis. Ya wis. Dati ya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pamit nang nang mbak lanang karo Sinta. Iya. Supri mana nanti mbak? Supri yo, budal kerja dong mbak. Utang duwe ada emang aku nanti duwe. Gak apa mbak? Aku kira duwe. Mbak, ayo nak pasar gak? Apa nak pasar ki? Lonjo. Mbak. Siang ya? Main apa? Kalau tak lama, mbak. Yo, malah. Ayo. Yo. Tapi, kudu gandeng aku lo yo. Oke siap. Wati hilang. Pikun. Angnya mana nih? Iya. Wis ya udahlah. Oke. Yo, melaku aduk. Melaku ayo cip dong nih, mbak. Yo. Yo. Buat ini, mbak. Jadi. Dendi biasa ini. Singkona. Coba baba. Kene sik lulu-lulu. Kene ndi mbah iki? Rono. Sik banjo Dendi, Dok. Kona, Mbah. Biasane tuku ndek ngono ah. Langgananku iki. Oh iya, tapi aku njok tolong kok mbahmu iki jogon lho ya. Mbah ojo culan, Mbah. Oh iya, sik. Ya. Soale gampang katut wong. Pikun. Ya iya, Mbah. Ya ayo ndek ngono ah. Yo, yo. Cus, yo. Jadi sayure nduk. Oh iki ya. Oh iya iya iki ya. Suara iki pinten, Mbah? Diru-diru telu. Lawa. Lah Mbah iki masak kangkung ae, gak apa. Kangkung gae. Oh kangkung iki nopo, Mbah? Jenenge, Mbah? Oh nggih pun. Iya iki. Sami asin. Nggih, Mbah. Lah iki kok gak? Nggih. Tunggal mawon, pun. Lah kok mesti iki sapa? Tunggal mawon. Si Mbah Lanang kantil wong. Lho. Nggih. Nggih, Mbah. Nggih, suwun, nggih. Aku ya suwun nek ngono. Nggih. Bojomu no. Eh? Bojomu. Bebe, oh iya. Loh, gak kangen. Nanti ae iki mangke. Eh, lali. Lali. Yo. Nanti ae. Lali. Lali. Yo. Mulai yo. Yo. Ayo. Yes, cus. Ayo. Nanti, Mbah. Cekeli.